Isin aku. Sugeng rawuh meres derek. Sungkan. Ngene iki. Gak ono awan, gak ono dalu, gak ono bletek, gak ono udan, mono-mono ludrukan. Lek gak wong Muhammadiyah kene, gak iso koyo ngene tepuk tangan dhisik. Anak iso apa bengok-bengok iku? Lah iki cek petenge penonton iki nggo endi? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 3 juta penduduk. Aku boleh ndredeg. Cak, kira-kira nek aku parian oleh tagak, Cak. Oleh ya. Larasnya selendro sak piro? Isu-isu ngombe kopi tobrok, sarapane sego krawu semur. Ayo dulur-dulur ningali lodrok sing lestari ning Jawa Timur. Masya tarupaku koyok bantal jamur.
loro cak. Tipune ya aja banter-banter. Kisah cinta pertama kali obrolan janji kaum muda-mudi gak petuk rong dino kangen setengah mati kau di mata namun nganti hati pengen pinter uga pengen sukses saben sore tak rewangi les adong gelar dokter DRS durung oleh gelar aku malih tambah stres Muhammadiyah dakwah kanggo seni ayo sedulur sing padha lestari padha kabeh ayo amir sani lodrok SP panggung pertama kali cekap semanten kidul wis dalu kumbahan kula ligatan rasi tak bales ya. Nek gak ngene gak kapok aranane londo iku. Ono sarip situk bingungno londo sak kecamatan. Dani ono sarip rolas lah kembaran. Hush, menengo, aku duber londo. Woi, londo. Cekelen iki lho. Sarip tambah oso. Ada apa Ridwan? Iki ono keluarga sampean sing gak tahu bayar pajak. Over Johnson. Siapa dia? Iku ngono Boe Sarip. Boe Sarip. Boe Sarip iku wong sugih sak kene iki, tapi gak tahu bayar pajak, Kapten. Kurang ajar. Kalau begitu, saya perintahkan kamu untuk panggil lurah gedangan ke sini sekarang juga. Ya wis saya tak berangkat saya Kapten yo. Ngono selamat. Assalamualaikum. Baiklah. Siap, siap. Ya, Lurah gedangan. Ada wargamu yang belum membayar pajak. Saya perintahkan kamu untuk ambil pajak dia hari ini juga. Mengerti? Sekarang. Sekarang. Laksanakan. Siap, Kapten. ambekan sih ya. Ngombe sih. Budi ngombe nih. Ya Allah. Gak ono penggawean liya lek gak nggudak sarip. Aku ki lho ngejar sarip KTK.
Ngene iki lho. Jane aku nang omah iki yo rame ana kenduren. Aku ngundang tamu teko Jerman. Prancis. Londo. Roman. Ngundang iku ana jumlahe 4.500.000 ekor. Jiwa niru. Jiwa. Tak godhokno lontong balap ngono ae, gak usah angel-angel. Dolanane gurung metu, engko sik. Ngomong ijen kok gandeng. Ngene iki lho perkara sarip. Wong yo kene. Kene lho. Kamu kok ada pitu Lah, pitu, siji. Ngene. Mari mendem. Alah. Kon mari mendem mayit ta. Mendem iki. Alah. Delok. Gak pantes disawang karo warga masyarakat Gresik. Ngene iki dilarang agama, dilarang negara. Haram. Haram. Awak dhewe maneng Gresik iki kota santri. Gak oleh ngene iki kota santri kok. Cek tak deloke. Reng mendem masih jamu soro ae lho. Aja banget sungkan. Oh niki ki lho mendem ati ngene-ngene bareng lho lapo. Eson ngelu sak. Alah, welu gayamu melu lapo. Wingi lho, gak dijak kanca-kancaku dadi KPPS. Kalau ngerti-ngerti penggawean KPPS ae. Apa? Hah? Apa om? KPPS ku angel. Loh, pegel. Apa pegel? Aku ki lho pengalaman ke tahun 2019. Dadi apa? Dadi hansip. Oh, Yo KPPS, jare KPPS. KPPS. Kowe ngerti KPPS iku apa tik ngelamar KPPS? Apa KPPS? KPPS iku singkatan. Terdiri dari 4 huruf. 4 huruf sik. Jelasno Cak, aku gak paham. Lho ya apa? KPPS iku terdiri 4 huruf. Sing huruf. pertama K, K, P, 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 S, S, KPPS. KPPS. Nah. Yang pertama K, Kerja. O. Lah, P, Oh iya, P, pagi, P, pulang, S, sobo. subuh. KPPS. Kerja pagi, pulang sobo. Oh alah mangkane kok ireng kabeh ngene ra iki motone iki. Ya aku gak turu ket playgroup. Kok iso kok? Wis gate ngene lho, kon. Aku iki kaptenmu kok digene-ngene no iki. Ya aku sing kapten niku. Saya orang Belanda. Ngomong Jawa ae. Dikongkon sutradara ae. Aja jujur. Lah kaya apa katene? Lakon mbok sing temenan titik po. Oh iya. Wis gak umek KPPS. Kon pengen nyambut gawe temenan ta gak? Oh iya. Lho. Awakmu tak delok dedeke apik. Bangkeane sing lurus. Nah, degek. Bawa nang mburi. Laku mengarep. Oh, apa iku? Bebek lah. Kaya robot nggo pasar Bandung. Kon lek pengen kerja temenan, enggak desaku. Apa kerja apa? Awakmu nang kene kan cara ngono pendatang baru. Iya. Nak desaku ana sing jenenge Sinoman. Sinoman. Jamu iku. Sinom. Oh iya. Apa sih? Sinoman iku ngurusi mayit. Ngurusi kematian. Oh, wedi aku gak wani. Ya dicoba dhisik, mati gak lapo-lapo. Oh iya. Ya apa iki? Gak paham aku. Kon pengen ngerti lho. Dadi sik tak dek sik. Wong ngurusi Sinoman kematian, iku ana kualifikasine. Kualifikasi. Ku, wa, li, fi, ka, si, kualifikasi. Ku, Wa, li, fi, ka,
K. Si. Kualifikasi. Sualifikasi. Kualifikasi. Sualifikasi. Kualifikasi. Suafikilasi. Alah. Kualifikasi. Kualifikasi. Ya, iku bener. Oh iya bener. Kualifikasi. Heeh. Nak ono tes ono kualifikasine. Ono tes bareng. Ono. Nek cara ngono sinoman ngeramut mayit iku ono tata carae. Oh. Esun gak tau mati, gak ro tata carane. Apa yang gak tau mati? Kok njaluk bongko ta? Lho, gak makane gak ngerti carane piye. Mati ku pisan. Ngene lho. Dadi ku ben ono wong mati. Yo. Iku kan ono prosesine. Ono proses ini. Ket mulai awal sampai dimakamkan. Oh iya, Sing pertama awakmu anane ngerti ono wong mati ku lak karep diumumno ta? diumumno. Diumumno gak ada. Diumumno nandi? Baliho. Alah. Coblos mayat yang ini. Nanggone pamflet. Oh, Oh, nanggone masjid. oh nama masjid. Masjid. Terus? Dadi cara iki cara ya, cara. Ya. Tonggo tengen omah, iki kapten bongko. Oh, Ketiban lemah. Liyane. Liyane Po. yo. Iya. Kiwa omah, gak ono. Gak ono. Kepreset nggo jeding. Presen go jeding. Umume wong tuwek nek gak ono. Yo. Kepreset nggo jeding, aku sing lapor. Sing lapor? Sinoman. Terus Tak laporno. Ono wong mati ciri-cirine ngene. Ngono. Oh. Diumumno. Kok nek diumumno biasane apa nek nang desamu? nek nang kampungku ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dumateng para Alah. Ngantuk. ngantuk. Lho ya apa? Ngrungokno pengumuman kematian kudu sing cetha. Ya apa terus? Lho ya apa? Nak nggone desaku. Pengumuman sing ngumumno mayit iku suarane lantang. Pemberani Oh, contoh MC Dangdut. MC dangdut. Lho ya apa sing ngumumno lho desa kematian iku MC Dangdut. Ya apa carane? Lho kan mau lak ngene ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ngantuk. Lho sing ngomong MC Dangdut jajal. Kita panggil mayit yang satu ini. Iki mayat mati dipanggil cengongok gandul. Cengongok gandul anggitmu bener ngadeg ka. Dipanggil sing penting suarane. Lho, ono wong mati ngono. Dadi ngene. Cak-cak kena gak paham. Kon gak krungu? Gak krungu. Oh iya kupingmu kon sumpel anu ledokan. Lho, ngono. Ngene, kita panggil mayit yang satu ini. Yang satu ini. Badannya tinggi, Badannya tinggi, kulitnya putih, kulitnya putih. sikilnya landung, Ah? landung, dawa. Oh, dawa Sikilnya landung, Bandung. endasnya lele. Loh, Iku mayat ta pecel. Alah, yo intine ku koyo ngono kudu teges. Oh, iya. Wis gak Terus? ngandak penggawean opo kon. Gak entus lelakar kon temenan karo anak desa ku nang ngelamar. Saiki ki aku ngelu perkara sarip ki lho. Iya, winginane iku Sarip mari nyolong nang markase Belanda. Markas Belanda. Markase Walanda. Lah. Markasku. Markasmu termasuk sing Termasuk, ditolong. iya. Kabeh barang dijarah. Kabeh barang Pancen sarip. Cek kurang ngajarin. Loh, Lek jari cara Madura lak ngono. terus mau aku oleh kabar, mbokne Sarip gak gelem bayar pajak. Loh ya apa? Berarti ki lho. Kurang wayahe. Sarip kudu dirangket, Dirangket, dibondo, dibondo, dikongkon rene. dikon rene. Esun tak balik nang markas, Yo. briefing pasukan. Hmm. Nah, engko nek ana pasukan teko rene, tolong briefingen toton piye carane bendang iso nyekel Sarip. Siap. Engko tak totone. Iki kaptenmu kok iso di Opo tembak? Oh, tembakmu mbak tembakku gede tembakku lho. Oh, begini. Ah, cukup. Wis ngono ae. Yo. Wis entak nang markas dhisik. Aku yang ngenteni prajurit. Wis, budal mangkat tos sime. Alah, prajurit gak keduga suwene. Prajurit. Hei, kelompok. Kelompok. Ah. Yang ngono sing rapet kok juada. Rek, klambi ireng putih tak daun teko ado kok teleke cecep. Ya apa kamu
dasar Sarip gak tayo blas. Cepet pet playune. Iya. Aku ki lu tuwek, wis tuntut disian wong aku nunut bis. Iya. Mangkane dikongkon sing sregep. Loh, sampean gak ngerti perjuangane kene. Iya. Hodrane iki ketebrot. Hei, lanjut ki lho ketebrot ki lho. Lah lah aku kancamu kok tatak-tatakno cendelo iku. Ana jemuran lewat. Alah. Aku oleh berita teko Kapten Hansen. Oke. Sarip gawe ulah maneh. Nyolong maneh. Saiki awak dhewe kudu iso nyekel Sarip. Koyok ngene iki. Kon kerja gak elok apa-apa, gak entuk apa-apa. Aku ngene iki lek diseneni pusat ya apa? Kemarin iki untung sepi. Wis bisa ana sing kecek-kecek rene ya apa kon? Aku sing kena harga diriku jatuh. Loh. Pikir. Pikir. Le. Liwatan. Balik sini. Salim Jek. Wah. Jek, ora aku tiba. Gecekan anakku. Begejekan pripun lho aku mboten begejekan. Aku apa namanya Sarip? Mame Sarip. Miku hontak antuk rek sing ngantem poko. Ojo dipangan. Lomba mangan kerupuk dadan. Nggih, pripun lurah? Aku apa namanya Sarip? Mame Sarip. Ora. Lho, Sarip. Ome Sarip. Iya. Sama tak kandhani. Ome Sarip ku nggo etan lurus. Kono ana perapatan ya? Perapatan. Nah, kono perapatan ana kucing oren tak kok. Loh, gecekan nang. Bener. Temenan. Perapatan belok kanan. Rumah Bapak Sarip. Sarip House. Wis yo, Ya. tak rono. Siap. Ora. Wis dicoba ae merono. Coba. Yo, wis. Nggih. Tak lewat. Loh, kayak ngene iki apa? Awak dhewe konangan gak kerja apa engko? Wis saiki ditututi ae Sarip. Ayo. Ngenteni anakku. Oh iya, anakku sing temen iku lakan. Sega iki Sarip. Yo ngene iki hawane adem, ngene iki. Dhewe anak omah, gak ono anak. Gak ono bojo. Ngene iki aku eling Pakne Sarip. Biasane ngene iki nggih-nggihno aku teh. Saiki gak ono. Ngrasakno maneh anakku jenenge Sarip. Anakku mek situk Sarip. Tapi saiki nondi gak iso ngancani mbokne nang omah. Gak nyolong anakku ngawur yo. Gak ngawur. Sang anak iku yo sampeyan ngerti, sang anak iku lho nolong tangga-tangga. Njokoke barangnya londo kok didum-dumno nak tangga-tangga. Iku anakku. Saiki gara-gara iku saiki anakku dadi buronane londo. Ngrasakno anak Sarip, maneh dulur. Dulur sitok iku ngrumat sah tambak sakmono ambane. Esuk iki lak duwe tambak ombo. Ombo tambakku. Tapi gak melok ngrumat, gak tau ngilingi. Aku iki gak tau diilingi apa didumi beras sak kresek. Bendina iku. Iya ya. Iki tak klambine Sarip mek loro sitoke
mboten semerap kula Pak Lurah. Kate nagih pajak. Duh, pajak napa Pak Lurah? Gak ngerti. Pajak napa Pak Lurah? Dan jalan dong. Hok, Nggih, Kak. sampean iku. Sampean iku setahun iki durung bayar pajak. Sampeyan iku apa sing sampeyan caturno? Pajak apa? Tambake sampean ku ombo tak nggone pinggire kulon ngono. Iko, tambak sing ombo iko. Yo, Lho, lak dudu aku sing ngrumat, Cak. tapi iku atas nama Mboke Sarip. Lah iya, lah iku sing ngrumat tambakku sing ombo iku ya dulurku jenenge Ridwan. Tagihan iko pajake nok Ridwan iko. Aku gak mau tahu. Dino iki kudu sampean bayar. Loh, yo gak iso ngono. Yo pokoke aku gak mau tahu, tak enteni nak kene sampai sampean bayar. Apa sing tak nggo bayar, Cak? Sampeyan iku. Wis baru. Terus karepe penak lha apa? Loh, tagihan dhewe nok Ridwan, apa kok Gelem tak gelem kudu bayar saiki. Yo gak iso lho, Pak. Wah, lah kesuwen. Mbok, Sarep. Ono apa iki? Aku kate nagih. Nagih apa ora? Pajak. Pajeke sapa? Pajake Pajeke iya, mbok. Tak kandhani ra yo. Aduh. Tanah sing omboe sakmono ambane iku. Bener wae mbokku. Tapi sing ngrumat dudu mbokku ora. Sing ngrumat iku Ridwan. Dadi nek sampean narik pajak, jaluk nang Ridwan. Ojo jaluk ndek mbokku. Aku gak ada urusan iku. Tuh, gelem tak gelem sampean bayar. Sampean jaluk opo ora nek urut carane? Sampean njaluk apa pisan? Monggo. Loh. Nek gak kena dikei kesabaran didelek kere-kerane. Ayo lawanan. Wah, waduh. Masih okon, Rip. Jagoane tambah ojo. Aku gak direp. Nih. Jagoan kulon kali. Bisa menurut cara ilmu. Aku gak wedi karo raimu. Tibane atos kon. Ayo. Nanti lu lagi mau. Sakti. Ngerti lu lah. Ngerti sampean? Tuh. Ngerti lu lah sampean. Tuh. Sampean kok malah-malah lah. Ayo lah. Tanpa lah. Marah. Wes lah. Ayo ora. Tanpa nono. Pendekar ke. Kulon kali. Mumpung gorong rondo tambah murko. Ayo minggat teko makene, Mbok. Mbok. Pak Lurah! Pak Lurah! Pak, aku dorong gajian, Pak! Ayo dibayar iku. Ojo, Pak! Pak Lurah!
Ya ya. Nah. Keti isu. Kerak liwat, koliwat. Oh, enak sing mampir. Es. Ini kira. Nah, sepi tak tutup wae warung iki dia. Manda. Oh, Manda. Tumbas es teh. Es teh. Terus kita bisa dah. Oke dah. Kan Dinda. Kok oma? Kok ijenan? Ibu nang rumah. Paling gede Ini nang apa kan udah. iki ae. Ya wis tangan. Manda, isu-isu wis gawe perkara nandi yo Manda anakku yo. Ero anakku ta. Sik, aku nyanyi dhisik. Andi ning andi, anak wedok esun, anak wedok esun, seneng andi Nandi yo Manda yo, ora ta? Nandi yo suarane. Ya Allah, Manda, pancen anake sapa kowe ndak pinter tenan. Nang omah kosong gak ono apa-apa melayu nang warung. Pinter. Ya, Suarane ibumu enak dah. Indonesia. Tapi gagal. gak apa-apa ndak. Bangga duwe ibu kaya aku sing suarane Bangga dah. paling enak sak kecamatan. Ya, percaya Bu. Betul. Dah. Sik. Ayo yuk, buka apa yuk? Sik ta. Sampeyan niku yuk niat buka warung tagak kursine kok nek situ. Iya yuk lali kemauan nanti kursi Lah aku nek kemau. kursi kok kosok ngadeg ngene. Gantian Bu Manda. Oh, ngono ta? Ya wis ya wis. Aku gen Kenapa? Jangan bae. Tak temen tak. Yo. Iki apa iki? Cilik-cilik iki. Kacang. Kacang. Ayo, yo. Dah. Mangan ndak? Ya iki. Kamu makan apa ndak? Ngadeg kok. Ngadeg kok. Ganti, aku sing mangan, Bobo. Nda. Nda, di mana Nda? Yo iki kacang kejaman piro? Anyar iku. Lu tebaan sapa lepem. Ini tak warani wong iki titipane wong iki. Lah iya lho, melempem. Wes. Loh, kok teh? Loh, mak pesen Njaluk kopi ta? Loh, Nda kan perlu apa Nda? Emang gak ada teh hangat. Loh, aku njaluk teh anget ta rek? Lali mari ngomong Nda. Waduh, gawat. Aku kono kopi wae. Kita reno Manda. Nda kon dek kelompok Nda. Ma bengi aku iki gak iso turu. Bojoku gak kirim-kirim duit. Ayo, kita ngeluh. Bu. Lah kok gak ngirim-ngirim duit? Ambo, ya wis tak kirim surate, ya wis tak kei perangko sing paling kilat. Gak dibales-bales aku iki gak duwe duit. Sabar. Lan iki kopi ning mbiyen dek gak ngeluh. Piye yo? Jare kok sing misal duwike. Iga Manda gak ono duweke. Nandi? Kan tanda. Wis tak nggo bayar sekolah awakmu ngono lho. Ya apa bojoku gak kirim-kirim. Lah ya wis entek. Bojoku gak kirim-kirim.
pegel ya ngelak sisane apa Kesel. ngene Lho, iki? iki ngopo ngono warung lho yuk. Ngaso dhisik. Ngaso. Iya. Ngelak ta Ngaso awakmu. pengen ngopi aku iki yuk. Kopi apa teh? Sembarang wis pokoke sing iso ngilangno ngelak ngono lho yuk. Ya wis dipanceni awakmu iku asisten paling top Lho, pokoke. ya. Wis saya tak jak nang Dikati warung. saropa kok. Lah iya, ayo Ci. Loh. Arene merawis marek enggak? Saiki mulya nang omah. Kumbane ibu. Ya, sono ya. Salim sih. Lah iya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau jawab itu assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, ketepaan rek, ketemu yuk Marpu'a karo yuk Siti. Lapa kok cumi-cumi ngrasani esun ta? Iya ta ngrasani esun ta Loh, ngono iku. Ngono kok suwe gak ketok nandi ae sih. Yuk. Ya biasa lu sibuk, anake Ridwan Arif. Salah yuk. Sampeyan iki oh dadi kita itu lah yuk kesuwen yuk. Iya. Sampeyan nak kene lak tujuane opo lho yuk? Mari umroh ya. Rungokno sik iki. Apa? Mari umroh ya. Loh, gak ngerti sih yuk. Ngerti wong gandule unta ngono kok. Loh, iya. Mari umroh ya. Untae pisan tadi kok. Ya biasa lho, anake Kaji Ridwan ya umroh barang kok. Hana. Masya Allah. Tek panting gemerlap ning tangan. Nang kene barang ya. Ya iya sih, wong aku iki anake Kaji Ridwan Saropa Ya wis gak kakean omong. Buku barang. Selak lali lho yuk. Selak-lali. Lah iya. Pintere sang asisten iki oke ya. Yuk Siti, sampean iku ya sering dikirimi bojone sampean jarene. Ya, kok utange sik sakmene. Yuk Siti utange 271 350 rong wulan durung bayar. Rasaku itu utangku 5 wulan bengen. Saiki ya wis gak semono akeh. Ya wis biasa wong nek ditagih utang prosoku ngono terus. Catetane iku. Hei, sik. Yuk Marpu'a, tambah nemen iki. 500 selawe 200. Petang wulan durung bayar. Yo, keliru ya. Lho, yuk Pak. Lho, aja ngomong ngono yuk. Iki lho prosoku catetan wulan wingi. Iya tadi. Duh, wulan wingi iki yuk. Wingi ku ono catetane maneh nang omah. Alamu ndek catatan. Ono, tak jipino dhisik ta? Ya. Tak jipino dhisik yo. Nasi, iya. Terus. Ayo, pegawai sampean mau bener. Lah ya bener toh iku lho, sang kepercayaan kok. Wis sampean ku nang utang. Utangku ambek ibu anak tambah akeh. Ya iya lho, tambah akeh lho kok. Kopi pahit kok yo. Bayar ngono lho. Oh, lho bocah ya lali. Kok ana wong iki? Kok tepak temen. Kok ono sampean nang kene? Cak Sarip, ana apa, Cak? Kebeneran, sakjane aku ono perlu mbek bapake sampean. Berhubung ketemu sampean ndek kene, wis gak atik nemoni bapake sampean. Apa karo bapakku? Bapake sampean kan ngerumat tanahe mbokku. Terus? Benulan yo panen. Mbok yo jenenge misanan niku dikirimi beras rong gantang ta telung gantang babal blas gak tau. Lah dino wingi lah wis dikirim sih, Cak. Endi? Alah. Buktine mbokku rekoyo-rekoyo belek gawe pangan. Lali paling sampean iku. Gak, pancene bapake sampean bae. Sing gak tau nang omah blas. Sampai sing jenenge Londo marani nggawa bodyguard gede-gede nagih utang. Jarine njaluki pajak. Temenan ta iki lho omongane lur. Nah. Fakta apa hoak? Lho kan hoak. Bener. Mbokku lho sampe nelongso bendale ku ndondomi
sampean terus. Lah sing sampean karepno nang aku iki apa? Aku ki yo gak ngerti iku urusane sampean karo bapakku. Ya aja aku ngomong ngono nang aku. Aku nek marani bapake sampean pasti gak ono. Balak-balik tak parani pasti gak ono. Saiki mumpung metu sampean. Apa oh? Tak gawa iki. Engko sampean waran ndek bapake sampean nek digawa sarip. Yo. Aja iki nang nggon aku. Kudu tak gawa. Gak iso. Gawe mbokku kuduan. Aja. Ayo kene. Ono kuwi. Lupa sampean lali dhisik. Aku sing sarip iki. Wahidi. Biasa kusir dokar saiki dadi ajidane saropa kon. Jangan celipir tibakno. Duh. Ngomong apa kok di? Duh. Kabeh wis ngerti lah kene. Bajingan celepir. Wong kabeh sakmene wis ngerti nek sarip iku bajingan. Toton lambene Dio. Sarep dadi bajingan iku belani tangga-tanggane. Aku ngreko daya londo iku tak gawe kampungku. Nek pancen kon duduk bajingan celipir, Rip. Tak badhei saiki. Badhenono. Ono cara kono piro? Wong Jawa ditakoni ana cara kono piro. Yo jelas ana selekor di. Ha! Yo ngene iki lho. Wong Jawa ilang Jawane. Ana cara iku 20, Rip. Gak iso di. Ya apa ana cara iku selekor. Takonono wong kabeh sakmene 20. Selekor. Kok iso ngomong selekor? Masalahe ana sandangane di. Nek gak ana sandangane, udah. Selekor di. Nek aku njaluk 20 ya apa? Kon gak trimo. Gak terima aku, Di. Nek gak trimo digawe tenang, ayo digawe geger di. Budal. Senjata itu kang kusir digawe. Usir dokal. Sampai ngerti Pak Dimbo. Aidi, tidak dulu. Sampean gak weruh ta? Gak weruh, apa iku mau? Iku mau sarip tukaran ambek Paidi. Sarip? Iya. Mau. Terus yo berarti mbok mau sapa sing menang? Saiki sarip kubur Paidi saiki. Waduh. Gawat. Wis, lho. Iki mau warunge durung ditutup. Ya wis Saiki tutup tutup wae. wae warunge. Wis yo ayo. Wis ayo tutup warunge. Saiki Paidi wis sarip wis bongko. Jagoane tambah usuk kari iki lho. Paidi sang kusir dokar. Loh, Ojo laga kau di. Sarep se orek. abane sapa iki? Loh, Sarep nyowe rangkep di. kucing takon, Rip. Hah?
pendekar kulon kali di. Gak wedi masukon kusir dokar. Aku tetep gak terima di. Terus jalukmu saiki apa, Rip? Tetep selekor di. 20, Rip. Selekor. 20. Cek jableke selekor. Duh, ya apa sih? Wis ngene, jalukmu ya apa maneh iki? Selekor. 20. Terima tak gak? Gak trimo. Gak terima. Ayo. Maneh? Leken. Jangkange dokar ate dikei gaman. Kok pinter kok di. Sarep gak wedi. Kita harus segera menangkap itu namanya si Sarip. Kamu banger apa ya? Irungmu jedek cangkem. Aku singkatan. Oh, loh. Sopo ndeleh kumbahan rusun yang sini? Ku seru. Kadal mata ini lho. Oh, alah. Nah, iku wong. Coba cek. Dicek. Coba cek. Dicek. Dicek. Loh. Iki Pak Idi. Pak Idi. Iki Pak Ido. Loh, Pak Idi. Pak Idi. Kok mati hari ini? Mosok mati? Coba cek dulu. Turun bae. Sih? Tak cek. Salah bantal. Dicek biasanya dicek dulu nih. Dicek dulu nih. Oh. Salah bantal. Loh, alah. Mana? Oh, no salah bantal. Loh, Kaget. ngantuk ben kaget. Oh iya. Iki wis pasti ulahe Sarip. Loh, sarip mana? Sarip. Kok iso iki sarip? Ono bekas tusukane senjatane Sarip. Di sonduk. Di sonduk. Ah, Koyo pentol. pentol. Iya. Coba ya, tak cek. Disodok. Iya, disodok. Yo, cek dicek. Diukur, diukur. Iku sak gamane sarip. Ah, dikukur iku jenenge. Diukur. Oh iya, diukur. Diukur. Loh, Sakmono aku sih jajan. sak mene. Ya, padha kakaknya. Oleh ku ya apa? Iki jelas mati. Sarip sudah keterlaluan. Sarip keterlaluan. Kita harus segera menangkap si Sarip. Ditangkap. Kurang ajar. Kalau begitu, amankan mayat Paidi, lalu pimpin mereka semua untuk menangkap si Sarip. Berarti saiki golek sarip dirangket. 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 Oke. Anak buah, iki tolong diamano. Aku tak ambek iki golek sarip ini. Nang. Nano. Goblok, bro. Digelundung lo padahal goleng. Sekarang kita harus sesegera mungkin menangkap si Sarip. Sarip sudah sangat keterlaluan. Gak karuan. Gak karu-karu. Ya wis, saiki aku tak buta golek sarip, saman yo golek sarip. Berangkat. Berangkat. Bal. Ayo. Jalan.
mari mlebu melondo. Tonggo-tonggo sambat jarine beras larang. Mlebu melondo, omah telu tak leboni kabeh. Gak ono beras blas. Oleh ngene iki digawe opo? Wah. Lah ya londo nyimpen ngene ya dienggo opo lak ngono. Oh. Nek iki jelas panganane londo iki. Jarine iki roti. Lumayan iki. Nek iki digona gang siji iki, Pak iki. Tambah suwe ono londo tambah soro temenan wong kampung iki. Atik wong Jawa melok londo kabeh. Sarip kaijenan kono balane. Sik. Mari ngene tak dum-dumno nang tangga yo. Sarip, dinamu saiki bongkok. Waduh. Mati. Mati. Rek, jenenge wong sakti ampuh ya. Delon. Delon, aku iki gedaya. Ngono. Jano iki kok kececeran. Kon percaya naga aku iki sakti. Percaya. Sebutan tak kecil. Saiki buktine Sarip wis tak pateni. Bongko, tak tembak cengelik. Dor. Metus go goreng. Mati. Wis. Saiki kon-kon kabeh tak tugasi. Sarip jogon, ya. Jogon, aku tak laporan nang pusat. Ojo sampe kelangan Sarip. Siap. Oke? Oke. Iki kan mau bagian-bagian hasil. Gayen dolenan, gayen pangan-pangan, dolen remi-remi sembarang. Wis, aku tak lapor nang pusat. Enak lho kok Mas go tumpeng. Hei, mayit sing dijojo kudu aku. Otrok. Nama-nama skakmat. Kendeng aku gimana skakmat. Nama-nama semut. Enggak, enggak. Semut. Nama-nama hewan wae. Ah, hewan ae, hewan. Yo. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V. Koyo mikir aku. Langsung lah. Loh. Oh. Hewan. Tadi kasih saya. Siap, gerak. Baris sing apik. Ono kapten. Ono niku sak sepati sembayang ta. Apik. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Angkat tangan. Goyang-goyang. Tambah goyang-goyang. Baris sing apik, tengah. Nah, lak ngono. Ada apa? Ada apa sama niki aku ada laporan. Laporan keuangan? Ah, kudu laporan finansial. Oh, Padha ae. Oh iya. Lho gak. Aku iki sampean gak ngerti wajahku ketok sumring akene apa. pasti nyalek wingi dadi. Terabasan tambah. Oh alah, mboyo. Gak. Oh gak. Aku seneng karena wis iso nglaksanakno tugas teko pusat. Teko Belanda sing selama ini kita nanti-nantikan. Apa itu? Kita sudah menangkap bejegul siji. Apa? Namanya Sarip. Kamu berhasil menangkap si Sarip? Iya. Gak usah, iku aku. Oh iya.
Biasa ngomongnya. Iya. Kamu berhasil menangkap si Sarip? Iya. Bagus. Lalu sekarang di mana si Sarip? Loh, sampean iku ya apa? Meripat iku dikei pangeran loro, iku cek iso nyawang kae. Sing tepak. Di mana? Takon arek, lali Sarip. Oh, niku ya apa sih, Rek? Mau nang kene. Ngopo kono? Kalian jangan berbohong ya. Loh, ya Allah, kok berbohong gimana? Saya ini bukan pemborong. Tuh, Pembohong. pembohong. Sarip wis tak pati nang kene, Kapten. Tapi mana buktinya? Dia tidak ada. Delok niki lho. Abang iki kececeran iki abang ki apa? Anggitmu sirup. Oh, marjan. Gede. Getene Sarip. Iki bedil dirancang blondo. Pelurune ana 5. Ono 5. Ana 5 diputer tret. Coba dicek. Yo. Siji loro. Lho iki opele sapa? Jiro lupatmo. Lho 501 gawe bedel Sarip. Sarip aku tak kene lho. Enggak, Kapten. Dibuang, Kapten. Lho, Dibuang. dibuang ya Allah. Ya sih. Sarip tak bedel. Oh, makanya tadi kan melu. Iki gak melok diiklat mau. Gak melu. Aku wis temenan mateni Sarip lho, Kapten. Lalu bagaimana mayatnya tidak ada di sini? Kapten. Ono apa ribut-ribut iki? Jadi begini Ridwan. Bancaan. Bancaan. Aku gak uman, kan. Kak diundang. Loh, masalah ini. Ono apa iki? Jadi begini Ridwan. Ya. Jelaskan, Loh, Tanggung jawab. Pak podo bae. Ya apa, Cak? Ngene lho Cak Duan. Aku kan tangan kanan kirine londo. Ditugasi nyekel Sarip. Aku iki wis berhasil. Ya apa, tak rungono iki. Kok desel macet. Aku iki berhasil nyekel Sarip. Tak kokar. Tak bedel celik. Metu sego goreng. Lho alah. Wis bongko. Ngono. Iya. Ternyata rame iki masalah sangit. Salib. Sakit. Sarip. Iya, sarip. Sampeyan gak ngerti ta pengapesane sarip iki? Loh. Sarip iku padha menungso kaya awak dhewe Cak Duan. Dibedil dor kudune bongko. Iku lak prasamu. Lho, aku GR. Lah iya. Bedel rumangsa. Gak ngono. Sarip iku ana pengapesane, Cak. Lho. Kandhane kok. Kepengin ngerti pengapesane? Iya. Ngene, kum. Lho. Ati ngageti bang. Ngene lak critani. Pengapesane Sarip iku ya teko mboke. Lah, apa hubungane mboke Sarip karo Sarip? Wong menungso loro beda kok. Ngene lho. Saking cintai Sarip iku karo mbokne. Apapun yang diucapkan mbokne, Sarip pasti nurut. Lho iya. Ya mestine wong sebagai anak. Iya, Sarip masih mati. Diceluk marang mboke pasti moro tangi maneh. Gak manuk akal. Gak masuk akal. Iya. Kok iso manuk lho? Ya opo sih? Aku biasane ganteng nunggu suci kono lho. Pokoke critane koyo ngono iku. Sampeyan bedil ping 17, Sarip iku bakal tangi maneh nek mboke gurung mati. Lah lek 18? Ya urip maneh. Loh. Tak pikir tak 17, 18 gak. Iya, mangane saiki Aneh. cekelen mbokne dhisik. Patenono. Iku pengapesane Sarip. Berarti saiki aku kudu tekan mboke Sarip. Iya. Diraket. Iya, sip. Dipateni. Iya iku ngono iku, kudu ngono. Mari ngono sampeyan iso mateni sangite Sarip. Alah, Iya. Sarip. Ini adalah informasi yang sangat penting. Yes. Terima kasih Ridwan. Ya kok biasa lah, Kapten. Jok lali. Apa? Ati bisaro bareng. Aku kok. Isine salah. Ya wis kene ya. Pokoke pengapesane koyo ngono iku. Cekelen mboke Sarip, patenono baru sampean gampang mateni Sarip, ya. Baik, terima kasih Tak tinggal Ridwan. yang ngono ya. Assalamualaikum. Jadi begitu ternyata. Sekarang kamu pimpin anak buah kamu
Cari mboknya si Sarip, bawa ke sini biar saya yang bunuh. Ancene. Iki baru konangan. Boy Sarip, kono pak aku sing tekan pati. Sarip mati yo kon saiki. Ayo budal. Ayo. Pegang dia. Di bodoh. Kayak pendrat. Ternyata kamu yang selama ini menjadi biang keladinya. Gara-gara kamu, semua orang menjadi gila. Alah, iku lagune Roma Kelapa. Loh, Oma Irama. Roma Irama. Gara-gara kamu, kami semua kesulitan dalam menangkap si Sarip. Saiki sampean tekan pati, Mbok. Regane lek gak mati ini sampean Sarip gak sok mati. Sekarang, terimalah ajalmu. Hehehe, agak-agak jadi ayam. Terus sapa sing bengok Sarip, Bu? Sapa sing mateni mbokku? Tibane kon. Hei Sarip, ojo kangen dulu. Mbokmu ki cepane mati. Ate ngene-ngene barang saiki ndor mati. Gak boleh. Gak Sarip. Pokoknya tanganku. Tangannya londo. Kebenaran harus ditegakkan. Perjuangan harus terus dilakukan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin, terimalah salam hormat kami, Ludruk Sinar Pesisir. Pemain karawitan, kendang dan simbal, Raya Rasyad. Kendang dan siter, Cak Rijal Faris. Bonang baru, Yuk Leli Rahma. Bonang penerus, Sabrina Rahma. Saron 1, Yuk Puspita Anggraini. Saron 2, Yuk Eva Suparman. Saron 3, Yuk Sundari. Sarokan 4, Yuk Ririn Dewi. Demong 1, Yuk Heni Dwi. Demong 2, Yuk Husnul Khotimah. Demong 3, Yuk Nila Humairo. Demong Kenong, Yuk Intan Wahyu. Slenteng, Yuk Tita Manis. Sarong Peking, Yuk Sugeng Kustarini. Ketuk, Yuk Sri Wahyu. Tempul Aim Ibrahim. Dan gong Cak Son Fanani. Penata karawitan Cak Rijal Faris dan Cak Son Fanani. Para pemain, Cak Wahyu Waras sebagai Sarip. Cak Ade Restu sebagai Kapten Hansen. Cak Rizal Amin sebagai Komandan. Yuk Nurinda Zamania sebagai Mboe Sarip. Yuk Eka Meta sebagai Saropa. Cak Mat Miladi sebagai Lurah Gedangan. Cak Brilian Amar sebagai Ridwan.
Cak Vicky Firmansyah sebagai pengawal. Cak Tio Satrio sebagai pengawal. Yuk Puspita sebagai marpuah. Yuk Andi Windy sebagai tetangga. Amanda Naura sebagai anak tetangga. Para anak buah komandan M. Sadam, Kemas Yaskur, Zaidun Fadil, Fatan Givari, Radit Zafran, dan Zian Auni. Sutradara Cak Diki Panca. Manajer produksi MPK OS PCM Gresik. Salam hormat kami. Sampai jumpa pada pementasan ludruk sinar pesisir selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.